Cucak Rawone. Lah kuwi bayang aku Cucak Rawone iki termasuk garis miring manuk lho ya. Loh. Kowe sing membayangkan. Lah iya. Ya. Ayo Mbak Sone. Monggo ya. Nggih. Kandhane kok Mega Surya Budaya. Kok budaya? Nggih kok. Kuwi kok jelongkas sono dagelane ngono to. Ya iso. Sekaya Basuni kok korene. Aku coba melempar manggis. Manggis ku lempar, manggaku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, sendaku dapat. Manuke Mbak Suni